ثم إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آله وأصحابه وسلمه وأولاده وذريته وأهله أجمعين شيء لله لنا وله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فمن الله يعني شيء شرط القدر بيده والتصرف وسلطان الله يسأل يسأل والتصرف سيقول بالله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. فإلى حضرة المصنف هذا الكتاب تفسير جلالين شيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم صل إلى من هدى هذا المجلس الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج من الثمرات رزقا لكم ولا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Begitu pun langsung di saya. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minasy syamarati rizqan lakum wa la taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Ikuti pun naos kaping itu wonten latifatun akhbar. Niki ayat per ayat niki ijazah saking Mbah Najib kula Mbah Najib Torakoe nggih. Najib Abdul Qadir niku terkenale tiyang ngertos niku nggih kitab Quran, hafid Quran. Ning wong wekdal nika kula dipun warai, dipun wulan
kanthi mapane ayat-ayat Quran. Niki sakjane niku induke Thariqah Qadiriyah Narsabandiyah. Thariqah Qadiriyah Narsabandiyah niku mapanaken wonten latifah itu. Nek sadilian niku asal dzikir wonten latifatul qalbi mung sak latifah nek dzikir sire niku ya latif. Niki pentingnya Thariqah lan Quran niku mlampahi ngangge Thariqah. Rumiyilah kados napa nek boten temancep wonten dodo niku boten dados wahyu minulya tanpa ditulis iso diwaca. Allazi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minasy syamarati rizqan lakum wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Latifatul Ahwan iku panggonane nafsu kamilah. Makomipun Nabi Muhammad niku wonten tengah dodo. Nggadahi watek ismul yakin. Nah niki keyakinane kula jenengan wonten Latifatul Ahwan minangka lantaran Nabi Muhammad. Ismul yakin, ainul yakin, hakul yakin niku wonten Latifatul Ahwan. Kadang wonten krentek nggih napa mboten iya apa ora kanan kiri niku sing tengah niku Latifatul Ahwan kangge mutusi ainul yakin, hakul yakin, ismul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Iki pertimbangannya wonten tengah lantaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Sifate rabbukum, sifate rabbakum. Sifate pangeran allazi pangeran silazi ja'ala kang wis ndadekake sapa walazi. Ai khalaqa tegese wis ndadekake sapa walazi lakum manfaati kanggo sira kabeh. Ndadekake al-ardha ing bumi. Tinggahe Gusti Allah mulih ndadekake bumi. Kuwi mau firasan hale dadi lemek. Ya lafal firasan kuwi mau utawi lafal firasan iku halun dadi hale lafal rabbakum. Huwa utawi lafal firasan iku halun dadi sing hale lafal rabbakumul ladzi. Ngilate apa lafal firasan kuwi mau dadi hal bisa kon krana gumelare bumi. Dados bumi niku gumelar mboten bunder. Gumelar niku nggih kados pil digelar ngoten niku. Sifate bisa yuftarasu kang bisa den gawe lemek apa bisa. La khoyata kang ora ana katoke iku maujud nanti fis solabati ing dalem atose bumi. Atose bumi niku nggih boten wonten watese. Dhuwur lapisane watu, wadas batu sampai bawah wonten lapisan timah, wonten lapisan logam. Iku boten wonten rampunge atose bumi. Dadi dalile genah firasan hale dadi lemek temriki fis solabati ing dalem atose bumi awil luyunati utawa ora ana katoke bumi ing dalem lembute. Lembute iki boten wonten katoke, wonten banyu, wonten endut, lumpur, semakin ke bawah niku lahar. Amoe lahar niku panase boten patut saged bakar, saged melelehkan logam. Niki lemah Merapi niku semakin ke bawah semakin panas niku ndadosaken pasir. Lan iki bumi niku atose ora ana tutuke, lembute nggih mboten tutuke.
ngala fala yumkinu mongko ora bakal kongang apa al istiqraru katetepane bisa niki. Fala yumkinu mongko ora bakal kongang apa al istiqraru katetepane bisa. Wis yakin ora bakal kongang, ora bakal ora bakal geser katetepane bumi. Ngalaiha ing atase ardi. Wassamaa lan wis ndadekake sapa Allah utawa Rabbakum ing langit. Tingkai Rabbakum ule ndadekake langit kuwi mau binaan hale dadi payon atap sapopan tegese payon. Wa anzala lan nurunake sapa Allah minas samai saking langit nurunake ma'an ing banyu tegese banyu dan samongso Gusti Allah kuwi mau wis nurunake banyu saking langit tegese banyu dan yur fa'akhraja mongko ngetokake sapa Allah bihi sebab dene banyu udan min anwa'is samarati saking pira-pira warnane woh-wohan. Tingkae Gusti Allah kuwi ngetokake pira-pira woh utawa tingkae Gusti Allah kuwi ngetokake pira-pira wernane woh-wohan kuwi mau respon hale dadi rezeki lakum manfaati kanggo sira kabeh nas. Iki Gusti Allah ngedalake woh-wohan saking bumi nandur pelem nandur woh niku mung minangkani dados rezeki kangge menungso. Fala taj'alu billahi amdatan wa antum ta'lamun. Ta'kulunahu lakum manfaati kanggo sira kabeh ta'kulunahu wa ta'lafuna lan padha makani sapa sira kabeh bihi sebab dene respon makani dawa bakum ing pira-pira gegremetan sira kabeh satogala utawa ingon-ingon. Fala taj'alu lillahi amdada wa antum ta'lamun. Fala taj'alu mongko aja ndadekake sapa sira kabeh nas lillahi maring Gusti Allah aja ndadekake amdadan ing pira-pira sekuton. Fala taj'alu mongko aja ndadekake sapa sira kabeh nas lillahi maring Gusti Allah aja ndadekake amdadan ing pira-pira sekuton. Anggadan ing pira-pira sekuton kuwi aja tadi. Fala taj'alu mongko aja ndadekake sapa sira kabeh nas aja ndadekake maring Gusti Allah aja ndadekake anggadan ing pira-pira sekuton kuwi aja. Suraka tegese sekuton nang ndi kuwi aja ndadekake sekuton fil ngibadati ing dalem ngibadah maring Gusti Allah. Iki bab ngibadah teng Gusti Allah niku rupi-rupi wernane. Lan iki aja ndadekake sekuton. Sedekah
nggih ampun gadhahi sifat riya. Salat nggih ampun gadhahi sifat riya. Lan niki sekuton dadekake pangeran sakliyane Gusti Allah napa mawon niki carane diselimuti kalih sifat iri, meri, dengki, riya lan sapiturute lan niki. Ing mongko ayat niki dipun waos wonten Latifatul Akhwa, Ismul Yaqin, Ainul Yaqin, Hakul Yaqin. Dadi sing temen ulin jungkung dhateng Gusti Allah ampun agul-agulan ilmu, ampun warna-warna lan iki angel wong kadang dikirane makrifat jebule wonge mboten makrifat. Lan iki petone wonge yo yakin tapi komitmene oleh nglakoni tujuan mboten nonton lan iki. Wa antum hale utawi sira kabeh. Wa antum hale utawi sira kabeh iku taklamuna padha ngerti sapa sira kabeh. Iku taklamuna padha yakin, iku taklamuna padha ngerti. Karepe taklamuna padha yakin sapa sira kabeh, yakin annahu ing temen satune Gusti Allah iku al-khaliqu zat kang agawe utawa zat kang nyiptakake. Wala yakhluquna lan aja, wala yakhluquna lan ora bakal bisa nyiptakake sapa suraka, wala yakunu lan ora ana iku ilahan jeneng pangeran kuwi ora ila angin anane sapa man zat Sulaiman yakhluqu kang agawe sapa guaman. Satu surah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih wad'u suhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih wad'u suhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Niki mapanipun wonten latifatun nafsi. Sawise latifatul ahwa, latifatun nafsi. Nggadahi nafsu amarah niki wateke amarah. Latifatun nafsi niku nggadahi watek pelit. Niki siji pelit, bakhil, kikir. Niki teng mriku kabeh nggih pikirane uteke pinter, mikire napa. Artine niku kebujuk. Satemene wong niku kebujuk niki abot. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih wad'u suhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Wa in kuntum lan lamun ora, wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh, ana iku fi raibin tetep ing dalem keraguan utawa mamang. Fi raibin tetep ing dalem keraguan. Wis nek kowe ragu karo ayatku, karo kalamku, Gusti Allah niku kono gawe ayat sing persis, sing madani. Nah iki wa ing kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh, ana iku fi raibin tetep ing dalem keraguan atau syak
Wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh ana iku firaibin tetep ing dalem keraguan sakin tegese mamang bisa sakin sakun tegese mamang mimma saking barang silaima nazzalna kang nurunake sapa ingsun Allah ing nurunake ayat nurunake ngalang abdina ing atase kawula ingsun Allah rupane kawula Muhammadin iki sakin Muhammadin wa sakun Muhammadin rupane kawula Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayane minal Qur'ani nyatane kitab Qur'an orang andel karo kitab Qur'an sajeng bertunda Al-Qur'an iku minangkani komunikasine kula lan jenengan kalian Gusti Allah wis ngertine niku nglakoni ayate kalame Gusti Allah diarteni dipahami dilakoni kan iki Quran isine werna-werna annahu temen satu ne kitab Quran iku min indillahi tetep saking ngarsane Gusti Allah taala samangsa lamun sira ragu utawa mamang kitab Quran kang den turunake maring Nabi Muhammad faktu mongko nekakno sira kabeh bisuratin kelawan sak surat min mislihi setengah saking lafaz lan maknane ayat kang madani utawa kang bandingi ing kitab Quran lan iki maknane dangelan faktu mengko nekakno sira kabeh bisuratin kelawan sak surat min mislihi setengah saking lafaz lan maknane ayat kang madani utawa kang bandingi ing kitab Quran ayil manzili tegese kitab kang wis den turunake apa wa kitab wa min utawi huruf jermin saking lafal Muhammadin minal Qur'ani iku lil bayani krono faedah nyatakake ayya tegese utawi sing jeneng waktu bisurate iku misluhu kang madani ing dalem sampurnane kitab Quran sampurna fil balaghati ing dalem tata bahasane fil balaghati ing dalem tata bahasane wa husnin nazmi lan ing dalem baguse nazm wal ikhbari lan ing dalem sampurnane Al-Qur'an uliye aweh kabar dan iki wal ikhbari lan ing dalem sampurnane Al-Qur'an uliye aweh kabar nganil ghaibi saking perkara kang samar kang ora ketinggalan moto samar niku mboten ketinggalan moto yaiku anane swarga lan neraka barang sing samar gaib mboten ketinggal moto dipun tegesi anane swarga lan neraka wasuratan utawi wasuratu utawi kuliye nekakno sira sak surat kang madani kitab Quran iku qit'atun pedhot utawa sak potong laha iku tetep kaduwe qit'atun awalun utawi ana kawitane ayat wa akhirun lan ana akhire ayat
aqalluha utawi luweh kitik-kitike ayat iku salasu ayatin ana telu pira-pira ayat. Dadi kon nekakno surat sepotong wae sing kawitane jelas, isine jelas, akhire jelas. Nek boten saged ken damel telung ayat sing akhir awale jelas, isine jelas, akhire jelas. Niku kados dene surat Inna a'tainakal kautsar. Surat Al-Kautsar niku kawitane jelas, isine jelas, akhirane jelas. Inna a'tainakal kautsar wa sholli li rabbika wanhar inna syani'aka wal abtar. Dan iku kawitane jelas, isine jelas, akhirnya jelas. Tata bahasane balaghah nggih jelas. Oleh aweh khobar kabar nggih jelas. Inna a'taina kal kautsar fa sholli li rabbika wanhar. Niku isine jelas banget. Dan niku kan damel sing kawitane jelas, isine jelas, oleh ngabaraken nggih jelas, telung ayat mawon boten saged. Wad'ulan donga sira kabeh suhadaakum ing pira-pira berhalane ira kabeh utawa pira-pira sesembahan sira kabeh alihatakum tegese pira-pira sesembahan sira kabeh. Sifate alihatakum allati alihatakum selati ta'budunaha kang nyembah sapa sira kabeh ing aliha. Pangeran utawa alihatakum kuwi mau min dunillahi saking sakliyane Gusti Allah. Ai khairahu tegese sakliyane Gusti Allah. Wis ngono jajal ndonga ning sesembahanmu, patungmu, pangeranmu, aku tak nonton kados napa niki ngoten niki wonten crita nggih kiai kadang nggih modele ngoten niku nek ora ngandel jajal wis salat 1000 rakaat apa pira dadi apa ora niki kadang niki ayat-ayat niki nggambarake wateke wong kafir lah gawe sajen kok maring patung iku mboten manfaati. Ndonga kok gawe pangeran kok patung. Lah niki mboten jelas. Jajalan ngono kowe. Ndonga maring pangeranmu disembadani apa ora. Lah niki kadang nempel karo sifate kiai-kiai sing khawarij. Mohon kowe jengkelit salat terus napa atimu ora senden karo Gusti Allah, ora sah salate. Lah niki kadang nempel karo kiai-kiai sing ahli hakikat niku goblok. Lah niki model-model wono tekan wis mandi-mandian dongamu karo dongaku. Wong kowe oleh maca Quran mung kados mantra. Lah niki mboten saged gagul-gagulan ngoten niku. Wong perilaku liyane tegese sak liyane Gusti Allah ngilate apa ulihe sira kon nekake utawa kon ndonga maring alihatakum sak liyane Gusti Allah litak yinakum drapon nulungi sapa alihatakum ing sira kabeh. Ngono nek ora ngandel mandi ora dongamu ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ana iku shodiqina pira-pira wong kang padha temen kabeh. Dadi nek wong temen ya mandi dongane, ora temen ora mandi. Oleh temen sepiro lah niki. Taturane oleh temen sepiro. Kadang jaman riyen oleh maca ayat ora fasih ning pasah. Jaman saniki fasih-fasih ning ora pasah. Niki angele dongane sebelumnya dongane donga Jawa. Lah niki panggonane donga badal harangenipun donga nggih sugih meri sugih pari. Lah niki Allahumma kitra kitri dayani apa ora jane donga kok Allahumma kitra kitri. Lah ning santrine padha sugih pari ya sugih meri ya bisa haji. Lah niki
Niki dongane wong Jawa. Niki ya Allah, kula sampun dados golonganipun tiyang ingkang ahli maksiat, ahli zina, ahli lacut dhateng panjenengan. Amargi mekaten kula pengin panjenengan tampi tobatipun kula kados dene panjenengan anggenipun nampi tobatipun para kekasih panjenengan. Niki kula oleh donga saking guru kula malah ya Allah, nek umur kula pun boten manfaati kangge tiyang sanes niku cabut mawon nyawa kula lho niki kula ijazah terakhir niku ndongane ya Allah, nek urip kula pun boten saged manfaati kangge tiyang sanes, boten usah nunggu jam, waktu, detik, cabut mawon nyawa kula. Lah niki sedaya umur kula, nyawa kula sampun kawula wakafaken dhateng panjenengan. Lah niki lah diniati uripe ya Allah, aku urip wis ra iso nyambut gawe, anane mung jasad jogrok ngoten niki. Nek panjenengan pundhut nyawa kula, jogroke jasate kula sedekahaken dhateng bangsa Blatung. Sedekah terakhir teng Blatung. Lah niki kula dipun ijazah terakhir dhateng Mbah Najmuddin niku nggih gurune Gus Ngapih. Nggih termasuk ulama sepuh nggih. Mbah Abu Hamid nggih ngaku guru. Ning kula le dinahi donga ya Allah, nek urip kula pun boten manfaati dhateng umatipun Kanjeng Nabi. Tenaga kula boten saged manfaati kangge nerasaken agama panjenengan, cabut mawon duduten nyawa kula boten ngentosi ngesuk. Lah niki nggih wedi ajeng donga kados niku dipun lampahi. Lah niku ora gula-gulan. Kula sore lah pikirane rung duwe omah, rung duwe anak, rung duwe apa, dongane kon nyabut nek wis ra manfaati. Lah niki dipikir malah ditafsiri nggih bener. Nek mboten manfaati kangge tiyang sanes, dikhawatirkan matine niku mboten husnul khotimah. Nek tiap dinten anggenipun bar salat ndongane ngoten niku, niki kula angsal ijazah ngoten niku ndongane dodoten nyawane nek pun boten manfaati kangge tiyang sanes. Sing nomor kalih niku donga muga-muga niki kula dipun kumpulaken kalih tiyang ingkang ahli sujud sing saged sujud dhateng panjenengan Gusti. Ya Allah, kula mung pengin saged sujud dhateng panjenengan kados dene tiang-tiang ingkang saged sami sujud dhateng panjenengan. Lah sing pertama niku mendan gampil ken ngakoni ya Allah, kula niku sampun dados golonganipun tiang ingkang ahli maksiat, ahli zina, ahli lacut, ahli ingkar janji dhateng panjenengan. Amargi mekaten kula mung pengin panjenengan kersa nampi taubatipun kula kados dene anggenipun panjenengan nampi taubatipun para kekasih panjenengan. Lan donga niki atine ya aku kok ahli zina ya kok alhamdulillah niki ning kudu ngakoni riyen. Nah sing saking watu congol niku gampil terus masuke ya Allah marzuqna fahman nabiyina wa hifdzul mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Niki dongane donga pahame para nabi, pahame para utusan. Dadi nek wonten tiyang sing mulang ngaos mboten sabar, mboten napa nggih pun jebule Nabi Dawud nggih ngoten niki, Nabi Nuh nggih ratusan tahun mulih jamaah siji separo mboten lah. Umat Nabi Muhammad jagung sepisan apal seayat dirungokaken tiyang kathah. Nah niki pahame para rasul, para nabi 124.000 nabi, 313 rasul niki kudu ngerti langkah sabare abot lah oleh ngaji kae lah oleh maca Quran ngoten niku. Nah niki ning kudu gadasan padang wis fasih nirok-nirokaken niku le niki bareng ngaji kalih tiyang niku oleh maca sebelumnya. Lah niki Mbah
barokah niku anggenipun diarani tiyang sanes niku nggih bangsa sembahane watu kayu barang pun ngertos sepisan anggenipun maos ayat Quran wacane niku tembus bumi pitu langit pitu masyaallah ning teng haliae kok angon bebek diarani dukun dan iki halia-halia sing model wonten niku dan iki sempurnane guru niku sing angel dipun tegesi tampi kalih hakikate dan iki nek guru nggih kudu toreko kabeh niku ngamal toreko riyen ben boten ucul dadi ngilmune ngresep kabeh dan iki mbah-mbah pun toreko melu mawon toreko goblok-gobloke wong toreko niku lakone goblok banget senajan goblok ning ketampi ngamale lan iki wah untul kados niku ketone ya padha kedhok ning sebab toreko dadi wong sing ketrima ngamale senajan bodoh atine bodoh teke ning pinter prilakune dan niku wong-wong golongan toreko kadang ya atos banget nek ora ya ora wis pokoke ngertine iki ora usah tambah-tambahi lan niku kok saklek-sakluke wong toreko kadang ngoten niku wis aku melu guruku genah shadiqina tegese ya shadiqin iku bismillahirrahmanirrahim ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ana iku shadiqina pira-pira wong kang padha temen kabeh nah utawa padha bener kabeh nanti fi anna Muhammadan ing dalem temen satune Kanjeng Nabi Muhammad iku qalahu wis dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad ing Quran bismillahirrahmanirrahim ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ana iku shadiqina pira-pira wong kang padha temen kabeh temen utawa bener fi anna Muhammadan ing temen satuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku qalahu wis dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad ing Quran ing wis dawuhake utawa wis dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad ing kitab Quran dawuh utawa ngucap min indi nafsihi saking ngarsane awak dheweke Kanjeng Nabi Muhammad jur fa'alu mongko gawe bener sira kabeh zalika ing mengkono-mengkono ayate kitab Quran niki angel banget iku qalahu bismillahirrahmanirrahim baleni mali ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ana iku shadiqina padha temen kabeh temen utawa bener fi anna Muhammadan ing temen satuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku qalahu dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad ing Quran dawuh min nginti nafsihi saking ngarsane awak dheweke Kanjeng Nabi Muhammad njur fa'alu mongko agawe bener sira fa'alu mongko agawe sira kabeh zalika ing mengkono-mengkono ayate kitab Quran fa innakum mongko temen satune sira kabeh iku ngarobiyuna pira-pira wong kang bangsa Arab wong kang bangsa negara Arab jajal kowe wong Arab gawe sing temen sak ayat apa rong ayat sing persis nek iki kowe kabeh oleh ngarani Quran iku saking ucapane Nabi Muhammad aku ki genah oleh nglafalaken ayat Quran iku ora karepku ora karepe Kanjeng Nabi ning kersane Gusti Allah
Wong kafir iku ora ngandel, kowe mat tukang ngapusi. Dan iki sami mawon kiai saniki. Walah oleh ngomong Quran ning lakone ora jelas. Wis oke bae. Iku ngarobiyuna wong kang pira-pira wong kang bangsa negara Arab. Fasohau tur iku wong kang padha fasih kabeh. Ya wis bangsa Arab wis jelas fasih. Misluhu tur iku madani Kanjeng Nabi Muhammad terus kena jajal padha wong Arab. Walamma ngajazu lan yekti semangsane padha apes sapa sira kabeh kufar nganzalika saking mengkono-mengkono gawe ayate surah Al-Qur'an. Yen mengkono kepreja syarat lama qala mengko dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala dawuh wa illam taf'alu wa lam taf'alu fattaqun narul lati wa quduhan nas wal hijarah ngiddat lil kafirin wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus sholihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min syamaratin rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utu bihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadzal masala yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardh ulaika humul khasirun. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim shalli wa sallim daiman abadan al-habibi ghairil khalqi